Nek sing papat kuwi rombongan. Oh iya, heeh. Nek sing siji iki anyaran mau pindahan. Mbuh aku ndak ngerti. Nah, asmane sinten, Nduk? Cahayu, cekel mikir, Nduk. Nggih, Byung. Nggih. Bung Dalu. Bung Dalu. Nggih, kula Eka prihatin ningsih, Byung. Wah. Saking pundi? Kula saking Sragen. Sragene pundi? Sragenipun Sukodana. Wah. Nggih, Sragen Ler menika, Byung. Oh, ngono. Nggih. Bocah dik polos omongane. Yo, yo. Lah iya. Bocah polos. Tasih kuliah ta, Nak? Tesih, Yung. Semester pinten? Semester gangsal. Jurusan apa? Jurusan karawitan, Yung. Iso nabuh no? Nabuh napa? Ya gamelan masuk nabuh. Nggih, nabuh. Paling seneng nabuh apa? Nabuh gong. Wah iya, karek gelar karo disawang. Ki kok kaya tekku. Lah iya. Nggih. Asmane wae sinten? Kula Eka prihatin ningsih. Eka ngono ya. Nggih. Gampang diapalke. Aku ora wong wedok ora patek gampang ngapal ya, Nduk. Lah iya. Aku wis madhep ngulon. Oh iya. Nggih. Sembah nuwun. Wis duwe pacar urung? Pacar. Oh. Dereng. Dereng. Lah iya, syukur. Apa diarabekne karo Tommy? Aja cek rung mikir, Tommy. Cek lagi mikir-mikir Dita apa sapa dadi. Lekane kok ngarapi anak elenang. Lah iya. Ya. Melu seneng. Ya, Nduk Eka. Ya. Nggih. Sukodana ya, Nduk? Nggih, Sukodana, Yung. Wah, kok iso nyinden ki apa bapakmu ki seniman, dalang pengrawit? Mboten. Ibu sinden? Mboten, Yan. Lho, ge anake tanggane ngono kuwi. Mboten bapak niku tukang nabuhi tete lole niku napa? Lho, tete lole ki apa? Tegese niku lho sing muni kan gamelan niku muni tete lole niku. Wah, kuwi nek gamelan anu wesi, Nduk. Nggih. Mriko desa entene wesi ya. Oh, nek gamelan prunggu lak ora tete lole. Nggih. Tung lulun ling ling lung ngono kuwi. Nggih. Gamelan kok suarane tete lole. Ning desa mriko. Desa kono ya, Nak? Nggih, teng desa mriko. Heeh, gek anu gamelan iki cilik-cilikne ya. Cilik-cilik nika enten tayange nika. Lah iya. Nggih. Ning dijogeti nggih mathuk nika. Oh iya, mangga iso ae digeti. Saged. Ngono ki ya mok jogeti. Nggih, nek dong joget wayah nek dijogeti jogeti. Aja meneh kok kowe krungu gamelan, krungu genset ten joget ta kowe tadi. Ya ora. Nduk Eka, heeh. Ya, Jan. Rencana arep nutukne S2, Nduk? Rencana niku nggih wonten, Yung. Nggih, mengke pripun lakunipun menawi saged nggih bablas. Oh, ngono. Bablas meteng maksudnya. Nggih bablas nika anu contone Mas Guru menika nggih S2. S2 TA sakyane tak enteni tandang gage-gage. Kok sik arep ditinggal rabi sik kok. Guruh Masmu guruh kuwi mikir rabi ki bingung lho, Nok. Lho, wong jenenge wong arep duwe gawe ki sapa sing arep sing paling repot dhewe wong duwe gawe ki sapa sing arep diulemi ki repot. Aku wis ngalami tenan wong duwe gawe iki. Ha iya. Golek nganti wis kenal ra diulemi mending ngrasani. Lho, ngono. Heeh, arep ngulemi iki repot. Heeh. Lah iya. Ngono. Wis arep duwe gawe lek ya samansuk ya bingung mesti. Lah nggih, lho kula niku semangat teh latihan niku lho. Oh, latihan. Latihan TA niku sakyane mboten latihan lali kula. Oh, ya sok nek wis bar longgar utawa selo, engko gek latihan meneh. Nggih. Masmu guru lah ya S2 pisan. S2 nih gage-gage randang TA iki gak iso. Ha iya. Anu malah rabi. Ya wong kuliah ki disambi rabi ya kenek kok, no. Ora apa-apa. Bakune iso milah-milah lan iso milih-milih tur dasare sing Mbak Ririn kuwi lak ya ngerti kesibukane Mas Guru. Dadi secara anu iso sinkron, iso imbang. Ngono lho. Lek bojo ki lek wis ngerti seni, kuwi ya bakale insyaallah bakale kepenakno. Oh.
Ngono. Guruh ki senengane lunga melu tanggapan awake dhewe. Oh iya, heeh. Sing wedok ya tunggu neng ngomah ya kudu iso dadi daringan. Nek jek bakal kaya ngene, jek rung duwe apa-apa maribasane, kuwi ora mung sapa-sapa, aku dhewe nglakoni. Nek ora percaya takono bojoku kuwi lho, Nduk. Lah nggih. Biyen aku rabi ki rung gablek apa-apa. Pedah motor ora duwe. Nggih. Lho takoni anu Mbak Yumu iki. Lah nggih. Sepeda motor ki ndak duwe ku mung sedan 82 akot lho. Angger dingge mlaku sekilo mati motore. Tenan kuwi, angger disetater malah kaya wong watuk. Coba. Jenenge nek mun gathuk nggih yo nggih. Ha iya. Jenenge mun gathuk niku jodone nggih ngaten niku yo. Iya, nek jenenge gathuk. Nek jenenge jodoh kuwi sak tiba malangi insyaallah engko dadi. Nggih, ning enten lho Yung. Apa? Sami-sami seni mboten gathuk. Apa enek ngono Lah kuwi? sing wadon sinden sing lanang tukang ketipu ngangger nyanyi jen ular ngambang tak tung nek dendang ndut. Wah, lagi ya ora pas ngono. Ular kambang kok tipung dangdut ya ora pas. Ora mbok mulane niku mboten gathuk sami-sami le senine niku. Lah iya. Gathuk. Ya bener padha-padha senine ning alirane sing beda. Alirane sing beda. Mulane nek sami-sami seni niku dereng mesti nek gathuk Yung. Ya kabeh ki urung mesti. Dereng mesti nek gathuk. Tanggane kula teng desa mriko nggih. Tanggamu piye ning desa piye? Anu glathik glinding lagi nupita sing lanang endang tak ditintak tak ding. Lah ya. Gathuk Yung. Sing megelne ki ya sing tipung dangdut ki mau. Lah nggih. Heeh. Nuladolaku utama tak tok genduceng. Tak tok genduceng. Padha-padha leh latihan Yung karepe. Oh iya. Nggih karepe padha-padha seni latihan bareng. Heeh. Oh mboten gathuk mulane niku. Iya, heeh. Ning suwi-suwi iso gathuk nduk ngono kuwi angger iso. Nek Mas Guru kalih Mbak Ririn gathuk. Gathuk. Wong anu njuk apa? Masak isah-isah lah bojoku perform ngene. Heeh. Dikendangi. Wis isah dikendangi. Mas Dodo. Peh bojone ling Lho, Mas Dodo ingkang ngendang menika. Heeh. Bojone mek kompor lho. Bojoku perform. Wah iya. Nyumet kompore dikendangi. Bus ngono tak tung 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 ngono. Lah iya. Lagi nyumet kompor. Nggih. Lane niku jenenge nek gathuk ngenten. Bareng pas mlaku neng mburi ning ngarepe dodone dikendangi ya kindir kintak gendal ndet kindir kintak. Lah iya, iya, pancen yo kabeh ki perlu wektu kok, Nduk, untuk menyingkronkan mau jenenge ati loro dadi siji iki cok kala mangsa angel menyatukan. Ning dengan berjalannya waktu, saling mengerti dan saling menghargai, insyaallah dadi bisa apik, dadi becik. Nggih leres yo. Heeh, lah iya, duh. Bocah dek polos omongane. Lah iya, heeh. Sok bakale semester piro lulusmu? Pitu rampung? Lulus mboten kedah cepet-cepet yo. Iya ning ya aja suwi-suwi apa nek nganti semester selikur ki ya. Niku tandane cah sregep niku Yung. Sing sregep piye? Lho sregep. Selikur semester iki sregep. Sregep leh ora mlebu sekolah. Oh iya. Enek lho kancane dhewe sing nganti selikur semester ora lulus-lulus ki ya enek. Ya jal kowe ngerti ora sapa? Sinten? Ing rebab kuwi? Oh Pak Mahmud niki. Heeh. Nganti semester selikur lah iya ning lak ya lulus Sae. melu seneng ya hebat kumpul karo kanca-kanca duwe laras nembe iki ya nak Nembe niki Yung. ora wedi ta Mboten. cek wis ngapal cek Ngapal napa niki Yung? tegese ngapal atine tetek tatak tangguh lan tanggon Niku- ngadepi kerawitan apa wae Nggih mboten jane Yung. lah nyapa Wong kok king kos pun bingung jane yen. neng kos bingung Nggih. sing dibingungi perkara apa Kok iku aku lajeng ngetokne napa. Bawa ya apalane mung loro tok. apa bawa sing mau apali Nggih napa nggih Yung. apa Lah mulane niki lali nggih Yung. wong ngapal kok lali Lah nggih. ya bawa disugatane dinggo guruh kelawan Ririn ya bawa apa no Bawa laras napa Yung? laras pelok ya kenek barang ya kenek silindro ya kenek manut karo sing mau apali lho iki Diapali. heeh gosek ta urung nyuwara nyuwara wae urung kok apik tenan Anu mawon. Anu pelok 6 nggih Yung.
Pelok 6. Nggih. Heeh. Judule apa? Judule anu niku bawa napa Sekar maca Pangkur. Pangkur. Nek judule mboten enten ya, Wong. Oh, ora nek judule. Mboten enten judule. Mingkar mingkur ing ukara ngono kae ya. Mboten. Sing piye? Kok salah terus aku? Mengke mang mirengke ki ambak. Riyen to dereng nembang. Oh iya, kowe iki marai penasaran kok mesti ya. Lah iya. Jajal kaya ngapa? Heeh. Eka tegese Edi Peni anggone ngadi busana ngadi sarira. K tegese kagunan lan kepinterane kena dijagake butuh. Oh. A tegese agamane ya kuat, nganggo jilbab ya ketok luwes, ngibadahe kuat. Ya heeh. Arep munggah nyinden ya ngisahan sik. Bar nyinden ya subuhan singgol wong lanang no astagfirullahaladzim ya Allah tangane dicekel wong lanang Gusti nyuwun pangapura butuhanku ya Allah saya berdosa bareng dikeloni menengae piye kuwi Mboten ngaten niku yo. maksud dikeloni karo bapake ngono lho Nggih ngaten niku nggih enten sing ditiru perkara salat sregep salat enten niku. sapa sing ditiru Nggih Mas Dodo. Mas Dodo sregep. Sregep Saking sregep lesrat ngisa ping 8. ya bisa 8 rakaat karo nggih sesuk kok nduk lek mbok menawa sesuk lali kok dicicil pisan yo bawa pangkur untuk Mas Guruh lawan Mbak Ririn ya ya apik STSI utawa isi Surakarta ki sak tiba Malange sak cek-ceke apik suarane. Oh iya. Aja dijarak. Kuwi lagek kemut-kemut kok dijarak. Nggih, matur nuwun nggih, Dik. Nggih, banun. Nani sewu, Dik. Anu, Dik. Dik, halo, Dik. Menawi wonten sragan menika nganu Dik, tiket swarga. Nggih. Wonten desa kula tiket swarga. Jenengan ikhlas mengke damel tiket swarga nggih, Dik. Matur nuwun. Nggih. Pira kuwi? Anu, 50.000. Oh, 50.000. Nggih. Oh, 100. Lah nggih, ping kalih maksudnya. Karo tawakno ngono ki monggo sinten sing pengin swarga 100.000 ngono gentaris daganganmu. Swarga niku mboten sah ditawakne, Yung. Heeh. Menawi ikhlas mriki to piyai budaya. 100 200 mumpun ikhlas mengke do mara kiambak. Oh iya. Mriki niku bloboh, Yung. Heeh, bloboh. Nggih swarga mboten sah ditawak-tawakne nggih, Yung nggih. Iya. Terus no. Nek karo Santi banter Santi suarane. Oh iya. Iya. Enak to? Oh, ndi kok rene kok nyae. Iya. Ya, bacana sih, Nduk. Eka. Hebat. Kanca-kanca oplos tepuk tangan buat Genduk Eka. Hebat. Jos. Iya. Nggih kaya Doro. Heeh, kaya Doro dikeploki. Ngono ki kowe iki langsung muni, apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lho ngono no. Lah iya, heeh. Nduk, apa? Gensetku kayak payu pira ya? Kosek to aja ngomong kuwi. Maka, bacakke. Cira
sangune puji rahayu. Wah iya. Ndonga me keslametan sumanding marang temanten sekarone saha keluarga Brayat Agung ingkang mapan ana ing Tegalreja, Mbayat Klaten. Ya, saha saka ing Banyumas. Amin. Ya. Ya. Miki adoh saka cangkem lho bantere ranjamak. Lah iya, heeh. Sing apik ki sone apa suarane? Ya suarane ya apik, sone ya mendukung. Heeh. Ning desa menika kulino tawa rasa. Kok tawa rasa ki tawa rasa piye? Nganu turut desa nika keliling nika ta numpak motor cebar rosok ngono nika. Oh iya miki berarti iso sisteme elek. Nggih kulino. Heeh. Karo monlet. Nggih. Ya. Ya nggon sinden wis dikai kontrol dhewe kok. Memanjakan suara Maranggono. Ya. Bocah sak tengu nek suarane apike ram. Lah iya. Terus nok. Kula jane ya cita-cita jadi bidan niku lho ya. Sapa sing cita bidan? Sindan niku jane kula mboten patek srek niku. Oh. Pengen dadi bidan. Lah sebabe apa? Enek alasan to wong nyinden? Riyen nate mlebet bidan nyuntik wong kaya gak suntik sapi no seneni wong kula niku. Sebabe? Kula suntik nggih suntik sapi. Oh, wong mok suntik karo suntik sapi. Nggih. Oh, lha lancang kowe iki ya. Nek lek dadi dokter ya seneng. Dadi dokter. Seneng. Dokter hewan? Dokter hewan. Gah nah rogoh. Ning dokter hewan karo dokter menungsa iki jek pinter dokter hewan lho. Kok saged yo? Oh iya no, nek dokter menungsa iki mesti takoni keluhannya apa. Keluhannya yang apa? dirasakan sakit apa lek dokter mending ngono kuwi. Terus lagi diperiksa. Apa enek dokter hewan takoni, sapi teko apa yang dirasakan? Ora mungkin. Langsung bles suntik gitu. Tetapi gimana? Hewan langsung menjawab. Menjawab gimana? Kalau dirogoh pasti langsung emoh. Itu Tidak sapi. Iya. Komunikasi seperti itu. Oh. Ya komunikasi ya. Iya. Komunikasinya secara batin, dirogoh langsung emoh gitu. Mongko kadung mlebu lho. Iya. Iya. Ndak apa-apa berarti. Iya, apa? Lah ya nek dirogoh kadung mlebu, pertama moh, barang wis kadung mlebu tenan. Ngono kuwi ya. Seperti itu. Anda kulino ternyata ya. Oh, ternyata kulino ya. Iya. Maksudnya Iya wong maratuwaku ki lak ngopeni sapi karo wedhus. Di rumah punya sapi, kalau sapinya mau itu minta apa disuntik itu loh. Ya. Pasti Anda menyaksikan kan? Iya betul. Ya seperti itu. Waduh, wong seragane basa Indonesia. Ora apa-apa, mau kita telepon kok jam 7 kok orang teko, tak telepon. Anu, Kak sudah nyampe mana? Anu Pak, ini sudah nyampe enggok-enggokan. Utara. Bahasa Indonesia kok enggok-enggokan. Ayo, ning kewan sing paling sopan dhewe iki wedhus lho, Kak. Saged yo. Anggere nek wong liwat mesti lek. Ngono kuwi. Anggere nek wong liwat lek. Mesti ngundang lek. Wedhus niku. Heeh. Mesti sing liwat jenengan. Iya. Kowe arep muni apik sampean timbang wedhuse ngono to. Apik wedhuse timbang sampean. Ya, terus monggo Lek. Ya.
Iki uga dirawuhi, Nduk, Kak. Nggih. Saking RW 5 Mutian. Ganti warna Klaten. RW 5 Mutian. Heeh. Klaten. Sing pendak taun nimbali Panjenengan. kula sak kanca sembah nuwun. Yen Gedhing Setya Tuhu dipun bawani kalian tembang kangen Pak Sumadi. Nggih, sembah nuwun Pak Sumadi. Ha iya, heeh, nggih mben awake dhewe gawe dibantu beras sak kintal. Ha iya, sembah nuwun. Kaya warga Mutian kok jek kepareng ngersakne awake dhewe. Wis pokoke manut kelawan para warga. Oh iya, heeh, ora usah pasang tarif larang-larang. Ya, heeh. Matur sembah nuwun 100.000 peparingipun Pak Sumadi. Heeh, ki lho Nduk, Kak. Sing entuk saweran ora mung sampeyan tok, aku ya entuk ki lho 100.000. Jenengan Yung. Heeh. Oh nggih, jan menawi napa nika wonten Sragen to Yung. Heeh. Desa kula enten dalang kundang niku biasane nek angsal saweran niku sindane dibagi lho Yung. Wong padune areng ngemis sik cerewet. Oh, mboten ngenten niku Yung. Ora ya. Jenengan niku pun bagus. Iya. Nggih lomo. Iya. Kan seperti itu. Aku sudah tidak mempan dengan rayuan-rayuan gombal lagi. Iya. Ya, Nggih. dadi ki ya, Nak. Pancene sanwang sudra Nek neng Sragen ku nek nembang biasane karo lenggah apa karo ngadeg, Nduk? nek wonten Sragen Heeh. menyesuaikan Yung. Oh, menyesuaikan. Nggih. Sampeyan para pomong karo ngadeg ngono nggih saged nggih. Nggih menawi nyindan pahargyan kula nggih lenggah. Heeh. Menawi nggih napa enten Sragenan enten sing ngersakaken ngadeg. Napa niku jumeneng ya, Mbak? Jumeneng. Nggih, nggih niku. Jajal sampean jumeneng. Ngondak dikira sinden lempoh ngono. Jenengan niku kula ning ngadeg kalih anu napa niku linggih sami mawon niku, Yung. Sami mon ya beda to ah. Ora. Jenengan mung elak melengok roh kula. Ora ah, beda ah. Apa marai penasaran. Sami, Yung, saestu. Heeh. Kula mungkin ngadeg sami mawon. Lah ora to jajal ngadeg kok golek ora padha. Saestu niki. Pripun Bapak-bapak, Ibu-ibu pami sindane ngadeg cocok napa cocok? Setuju? Nah, wis kaya greng, Nduk. Yo, ngadeg. Niki saestu, Yung, kula nggih. Yo ngadeg kan. Nggih. Ngadeg. Iki lak jenengan lak komentar. Cilah. Ngadeg kok. Nggih, geng dalu, Yung. Ngadeg kok. Empun, Yung. Wis to. Kuwi wis pol. Kula sanjange wau jenengan malahan kula niku leres nek anu lenggah, Yung. Menawi ngadeg nggih sami mawon. Oh. Yo, Ya Yung. ya beda lek lenggah kan iso maju mundur, lek ngadeg kan iso maju mundur. Napa jenengan ngertos? Oh iso no. Kula nganu linggo mengisat-ngisat ngeten iki. Kisah-kisah kaya mentok dobel. Nggih. Terus ngono ning kono wae rasa medun ning kono wae. Teng mriki mawon, Yung. Heeh ya. Nggih. Bawane tutukno sik. Tan pantes lamun su mande Wis kok ora ngawaki lah ya. Nggih. Ayo. Jenengan tore wau Eka to, Edi Peni, anjenipun ngadi sarira. Heeh. Oh, Ka. Ados ngeten iki ibu-ibu liwat mriko sinden kok uget-uget jare. Kok sedih yo. Ning ora apa-apa, sing penting diparingi awak bagas waras sehat walafiat. Amin yo. Gagak gede dhuwur lek lara nggih apa, nggih ta? Ya nggih, leres yo. Nggih. Ya. Nggih. Sinden kok kaya uget-uget lah ya. Yo, bacot ki apa, Nok? Sing teng wingking niku mun lho, Yong, do guyu. Nyapa? Ono sinden kok iso kaya bentukane kaya ngono lho ya. Lah nggih. Niki pripun, Yong? Bacot ki tembange no. Bajote tembange. Anu napa niku? Apa? Ana Setya Tuhu, ana tembang kangen. Tembang kangen, Yong. Eh? Nggih, tembang kangen. Tembang kangen ya? Nggih. Oh ya, joget lho ya. Nggih.
Niku lagu favorit yo. Waduh. Favorit. Lagu favorit ing desa menika yo. Wah, iya. Panggil tembang kangen Pak De kula niku joget ora nganti jengklek. Bar-bar. Ya. Nek rada tengah kono wae, Nduk. Rada tengah kono. Nduk rada rono wae. Rada tengah mriku. Heeh, gen ketok samanku. Wajane ajeng nyawang jenengan kok. Lah, aku nyawang. Engko lain waktu kan yo iso nyawang aku. Nggih. Lho. Rada tengah. Mlakune kaya gali. Lah iya. Pam- Tul. Pamriye yo. Pamrih apa? Wanita isih perawan. Weh. Besok nek babaran ben gempang. Oh iya. Babaran gen gampang ya, mlakune diambak-ambake ya. Nggih. Ning aja lumpat jauh ndak suwe. Mboten. Yo, tembang kangen ya, Nak. Jogeti ya, Nak. Nggih. Mas Pripun? Mas Haryono sing beduk, bukane saka sing beduk. Saking sing beduk. Heeh. Oh nggih, monggo Mas Har. Aduh, saya wis kenal kabeh karo Dwija Laras. Jenengan mau ngendikan Mas Haryono. Oh iya. Sarombongan iki sing sampean paling akrab sapa? Paling akrab sampe gak rombongan Dwija Laras. Sing paling oh nggih. Sapa? Sing paling Wis akrab. sing gender niki. Wah, iya. Anu nyuwun sewu kula bawa wau lak kelangenane Mbak Dewi Mayang. Oh iya. Niku bawa sing anu Yung. Bawa ingkang sing kulino di napa bawakne Mbak Dewi Mayang. Oh iya, dadi kelangenane kuwi ya. Nggih mulane gender kok mbrebes. Sedih. Mutiar kuwi. Nggih. Lah iya. Aku wae lek garap piling gender iki medang miring kok. Lah iya. Malah eka iki sak cok mol lah ya. Mulane nek pun akrab ngenten iki yo. Oh iya, wis Mboten akrab. usah pekewo nggih yo nggih. Nggih, sampe ngono. Iya, Dok, iya. Ah, jenengan niku nek mesem nggih bagus nggih. Waduh. Ah, Cek bagus sing gender iki lak dagangan. Aku wis ora dagangan. Niki dagangan men second niki yo. Lah iya, anane mung nyenengne karo kanca kok, Nduk. Nggih yo, nggih nderek nyekung yo. Kanca rong entuk jodoh iki kanca-kanca liyane iki pengin piye carane ndang golekne jodoh ngono. Nggih. Njur kula niku ajeng sekolah niku mbeto wong napa kanca rada ayu sithik no. Heeh. Lirak, lirik ngenten iki. Oh, sapa? Oh, gitu. Pancen wong lanang lek wis umur ora ndang sumanding wong wedok kuwi ya sekala masa bingung. Ning kabeh kuwi kalah kawan kudrate sing gawe urip ya, Nduk. Nggih. Terus Mbok menawa Mas Suwuh ki rong entuk jodone. nggih dereng yo. Ning pun nate niki anu pendekatan ceritane yo WA jaman sakniki WA. WA ki apa? Lewat WA. Oh, WA WhatsApp. WhatsApp nggih. Ah. Mengke anu nggih WA niku jaman sakniki niku ya. Ah, ah, ah. Mengke kan kula gadah WA. Oh iya. Jenengan gadah WA. Heeh. WA-ne jenengan. Lebokne WA-mu. Nggih. Apa sedeng? Oh. Terus Mas Suwuh niku WA yo. Ah. Nyanyi ning WA Face Note. Andai engkau jadi bunga, Aduh. aku jadi kumbang. Aduh. Tak entup, tak entup. Tak koclok. Jangan. Nyanyi. Tahun 2018. Kok ya ngerti nek wis suwe pengen ngentup si Suwuh ki. Ora bocah ayu terus. Lah ya. Kok sampean iki kok ya roh kuwi jenenge anu no, buka rahasiane Mas Suwuh no ngono kuwi. Mboten rahasia. Ora rahasia ya? Pun kanca akrab. Oh, tinggi anu ya, tinggi history ya. History. Mboten history. Apa? Langsung face note kula. Oh. Sampaikan face note. Face note ya apa? Face note niku nggih anu pesan suara. Pesan suara direkam tuh di. Oh iya iya. Andai engkau jadi kumbang bunga, Wah. aku jadi bunga kumbangnya. Tak
tak entuk wis. Heeh. Wis mandi entupe wingi. Nggih, Yung. Niki lajeng, Yung. Iki anane mung suka parisuka. Nggih. Pokoke piye carane nyenengne keluarga kene nyenengke manten sekalian. Nggih, Yung. Wong jenenge nyengkuyung kanca ki nek wis ora enek istilah iki ora enek pengarep apa-apa kejaba mung awake dhewe iso bantu ya lumantar kabudaya. Nggih. Ya leres saestu, Yung nggih. Heeh, lah iya. Junungan niku lek. Anu nyun sewu Mas Gede. Mas sinten jenengan niku lho sing nyaron tetelole. Mas Gede Wika Aryawan. Nggih, anu nyun pangapunten napa jenengan anu putrane Pak Sabar nggih. Nggih, Putrase. Oh, nika nek suluk. Oh, ngeten niki. Pak Sabar. Pak Sabar. Piye? Oh, ladlah ngeten niku Yung. Oh iya. Pancen ya dalangke dicirkas dhewe-dhewe. Nggih, Yung. Lambemu lek kaya gua ta, Nduk. Mencerikaskan Pak Sabar. Oh iya, Nggih. masih. Nggih. Kono wae rasa medun. Gen ketok lek munjoget engko lek ning kono ketutupan pengrawit malah ra ketok. Nggih, Yung. Marah dedekmu ya semeter kotor ngono dadi. Ning ora apa-apa, sing penting energik ya, Nduk. Nggih, Yung. Lah bocah cilik nyawane sepiro sing aku seneng kumenan. Heeh. Nyawane kula niki lho sepinten. Nyawane. Nggih. Ya sakmono kuwi, sakmono. Sampeyan niki nggih, Yung. Nggih. Ning nyawane metune angel. Saged, Yung. Hah? Kok saged? Lah dalane kesiliken metune angel. Awet umurmu malah. Awet, Yung. Nggih, leres saestu niku. Nganti tuwek ora mati-mati. Jenengan gede niku wah, golongane jembar berarti niku. Dasmu kuwi. Nggih. Ya, kaya apa tembang angan joget ya, Nduk? Nggih, Sing Nduk. gayeng lho. Sing gayeng. Ah. Oh, nggih. Heeh. Nggih. Andai dadi bunga. Nggih, Yung. Ya, coba kaya apa? Ya, Pak Yon. Nah, saka drum. Yuk, dados. Piye lek mun joget iso entul-entul. Menyesuaikan irama yo. Oh iya rock and roll kok ya. Wingi jogetane Kas Tugel ngenten niku, Yung. Oh, cah setugel. Tugel. Ya. Nah ya. Puh. Nah, Oh, tiket swarga. ayo. Tiket swargane teko. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Panjenengan anu kula dongake rezekine lancar. Anu mboten sah. Rezekinipun lancar, barokah panjang yuswa nggih, Pak nggih. Kula dipun berkahi nggih, Pak nggih. Matur nuwun jenengan mengke mlebet swarga nggih, Pak nggih. Niki damel tiket swarga. Nggih, matur nuwun, Pak. Ya. Nggih. Bang. Sing di omah ki mau. Pak sinten? Lho, Pak Tri. Pak Tri Raharjo. Heeh. Kula pun nate wau salaman mlebet. Apa ya? Salaman. Sing ngelokne kaya get-get sapa? Nggih nika. Niku. Wayah wengi. Wayah wengi udan krimis arawes suwe. Banyu ya bisa sego sakit. Wong sing sampe restrani. Lan
Rama.